Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-hadi al-ashrat al-mustaqim. وعلى آله وأصحابه أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد تبتمبر عليم بالرفيع لن أبي براساتي المبل ورس يسا يامتن قبطن تبس لن أبي برا إخوان أخوات وسجبون وطن ألمبك بلا خلال Insyaallah kula lan panjenengan sami ing dalem wujud istiqomah ninggalaken amal yang manakib niki wujud setengah setengah tiang ingkang sampun nalak kalki utawi baiat thariqah kanjeng Syekh dadi sahabat tambah khotirun sahih. Khotirun sahih niku sesuatu yang muncul dari hati yang bersih. Sebab oleh wong mau wis ngalak talqin baiat yang malakan, sehingga muncul sesuai sing dipun aturakan wonten wasiat kang tampik. Nantinya kalau sudah semacam itu menjadi ahwal tingkah laku perbuatan sing dadi watek boten sewaktu-waktu, jadi istilahnya menjadi tingkah laku muncul api terus mbok tingkah kare kaya niku hasil daripada zikir. Sebab napa? Kalimat tauhid rupi zikir niku wujud oleh kula panjenengan nandhakaken ing dalam oleh ngalak tauhid niku wau dadi sebab oleh bersiapkan maring ati bebas dari unsur-unsur hijab aling-aling sing nutup nang sakjerone ruh kita ngusul mari ngersane Allah kanthi ikhtiar kalau ujuk demene dadosaken oleh kelupiran. Noten niku mugi-mugi dadi sababe kula pangan diakoni muridi. Salawat dan salam kita aturakan datang kepada Nabi Agung Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang selalu kita ajeng-ajeng syafaat ikut benjang di tengah kiamat. Ngingini datang kulolan panjang sedaya wonten Al-Quranul Karim wontenipun pengakuan kulo panjang ing dalam wujud iman. Ciri-ciri tanda-tanda wong sing enten imane. Dadi aja ngomong bulak saka nyong ka dikir ampun. Pak enten elmune ngukur sepira iku wujude wong oleh ana pengakuane iman. Bener ngakune niku sebab unsure dasare dawuh Gusti Allah nang Quran. Kaya niku. Sebab napa Gusti Allah pun ngendika innamal mu'minuna idza dzikrallahu wajilat qulubuhum. Sak temene apa sing dipun sebab pengakuane siji wong ngakune iman pecirine wong mau oleh waktu ngaku iman buktine yen pengakuan mau wujude bener niku enten tandane idza dzikrallah nalikane disebut tentang jeneng pangeran kita namine Allah niku wau enten getaran idza dzikrallah wajilat wajilat niku getaran lene iki batasan pengakuane wong sing enten imane
disebut kalimat ismu zat, ismu jenenge zate Allah, yaitu Allah Rabb kita. Niku beda. Kaya niku sebab apa? Pangeran sing kula pangakoni jenenge niku Allah niku zat sing kula pangan yakini dadi sesembahane. Praktek wong sing kaya niku demene muncul. Munculnya wong mau demen sing sebab dasar anak imane, lah niku dadi sebab enten perasaan. Nah, nikulah gambaran sing kula aturaken ibaraté wong demen maring sewiji-wiji. Nek disebut perkara sing didemene mau mesti perasaane sejen. Kabeh niku wau rasane wong demen mempengaruhi roh, ati. Sebab apa? Sebab nikulah enten komunikasi ikatan ruh utawi batin. Kaya niku antara dia yang diakui, yang diyakini sebagai semane karo Allah. Lah niku sing oleh kula panjenengan teng Qur'ane wa wajilat. Sebab apa? Ana setrume, ana hubungan keyakinan wau ketika disebutkan nyala, sebab dia ada tauhidnya. Ketika Allah diundang dalam arti pengertian dia getaran, sebab kulau komunikatif. Ayo niku. Nah, sehingga nek kita tingali wonten setunggaling dawipun Gusti Allah ning hadits kursi, wa ana ma'ahu idza dzakaroni. Kedudukan dawe Gusti Allah ning hadits kursi antarane siji wong sing enten imane tulis nyebut tegese zikir. Lha niki ketika orang yang ada iman praktek oleh-oleh wong mau jero ma'ahu Allah taala beserta dia, tegese enten komunikasi. Berarti nek kula pangan ora eling ya otomatis sinyale tidak ada. Mulane tingkatane oleh kula panjenengan zikir sawise ditalken kalimat thayyibah jahar, lajeng ketika melakukan amal zikir jahar wujude dirasakna unsur latifah sing warna pitu, dari latifatul qalbi nganti latifatul ruhi nganti latifatul sirri nganti latifatul khofi latifatul akhfa latifatul nafsi latifatul jasad sing jumlahe pitu nang awak kita niku enten ketika zikir jahar bekase niki mau majilat. Jadi yang dijemput namine la niku kan wajilat getaran rasa wujude getaran wau nalikane maqam sing tingkat muktadi sing esih belajar niku menjadikan oleh wong mau beda, sehingga praktek oleh zikir menurut ilmune ayo niku fayadribul jalalati bituwatin nafsi, ketika oleh zikir ngerasakna dipukulakan oleh temeneng jiwa ruhnya bikuwatin nafsi sekuat jiwa, berarti dirasakan benar sungguh-sungguh yang wis kaya niku bikuwatin nafsi mengko menjadikan hatta ta'atsaru bi hararatihi, hingga menghasilkan rasane wong zikir mau panas fi jasadi kulli, yaitu seluruh jasad. Sebab apa? Waktu merasakna la ilaha illallah, kowe dari bun-bunan nganti tekan sikil niku ngrasakna kalimat thayyibah. Ayo niku. Niki perlu dipahami. Nggo wong sing urung talqin nyangel, niku nek kula panjenengan bisa bedakna kudune talqin dhisik. Yen urung talqin susah, wong durung dhisik. Sebab talqin kan pengisian. Ngoten niku.
walamma yadkhulul iman fi qulubikum. Sebab nalikane wong aku iman iku ati. Ruhnya itu diisi dulu yadkhulul iman, dileboni, diisi yaitu dengan dasar hadis dawuhe Kanjeng Nabi, lakinu mautakum. Isilah talqin, ajarilah mautakum matine siro, maksudnya matine ing ati ketika belum ada kalimat thayyibah utawi kalimat tauhid. Baru pelaksanaan pengisian itu tadi ditanam, diisi. Nah, niki yadkhulul iman, baru dia dikatakan orang yang ditanduri. Sebab gambarane Quran niku sing jenenge kalimat thayyibah kasyajaratin thayyibatin. Ibaratnya kayak wiwitan sing werembel witeng asale ana apa ana wijile. Tanaman ibaratnya wini. Lah niku wijile. Lah niku ketika lelonga ditanam nane tumbuh kasyajaratin thayyibatin. Tukul niku. Yen wis tukule kalimat tauhid wujude napa? Perbuatan, amal. Jadi yang kaya niku woy rembel sebab dikira anak terus muncul amalia. Setiap amalia nikulah waw sing Allah ta'ala janjajakan falahu asru amthalia. Sebab pun kulupan dengan sekecil amali, nek kulupan dengan ngamal bagus, Allah ta'ala pan balekna kebagusan ini. Kebagusan niku mboten muni nang akhirat ngenteni, mboten saiki Allah ta'ala masa pan ganjar bagus maring wong mukmin bae tunggulang ngenteni mati boten. Oh ya niku. Dadi oleh Gusti Allah kecuali ganjar perkara loro diampura dosane pan gawe bagus maring wong mau. Janjane ngarana wong imane Gusti Allah mboten kersa nyusahna kok. Mboten. Oh ya niku, mulane cara jaminane maring wong sing kaya niku wau makome tingkatane diangkat wong sing entuk makom aulia. Aja sopan ngomong kaya nyong wali, aja ngomong kaya niku. Wali niku sinten? Wali kuwi wong sing ana imane. Lah sampean ya ngomong kaya kowe berarti kucul imane. Inna awliya Allah la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun alladzina amanu wa kanu yattaqun. Sing jenenge wong mukmin niku lah wong anak imane, kowe ora tau wedi ora susah. Niki syarat ciri-cirine. Lah mulane sopan wedi supaya imane panjenengan bener-bener dianggap. Wong mau cirine la haufun 'alaihim wa lahum yahzanun. Wis koyo niku ciri-ciri kehidupannya alladzina amanu wa kanu yattaqun. Wong-wong mau sing dikasihi Allah, dipote aulia Allah, niki wau iman tole takwa. Lah maqamatul iman, tingkatan yang iman niku enten, sak begitu juga maqame wong takwa. Bagi kita nek berpikir mboten sempit, enak janjane. Kaya niku kula gambaraken. Wau teng Quran dipunaturakan ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslim. Wasiate Quran ngelingna dhateng kula panjenengan sami pengakuan iman niku pesan dari Quran wujude takwa. Oleh takwa aja sambil lalu, tapi sak bener-bener wong takwa. Wis bisa nyontakon. Yen Qur'ane ittaqullaha haqqa tuqatih, wedi sing sak bener-benere wong wedi. Kira-kira panampati duit 10 juta karo teka mene nyong pantakon. Mene apa panampane duit? Ya berarti kan dolanan narita. Wah, ese milih duit. Sapa wae wis lah. Niku ukuran takwa nggo genahna Qur'ane mau. Jadi untuk takwa mendahulukan semua apa saja selain Allah. Saiki nyong panjenengan sering endi ninginaken kepentingane hawa karo ninginna Allah, kira-kira kelakuan kita milih endi galdinane? Hawa nafsu. Kenang apa ora gelem milih Allah ninginna denane? Berarti angel ya. Lah terus nyong pantakon saiki kedudukane kula panjenengan isih kaya
niku korek ciri esikaya niku letulik keprimen kipa sute oleh kulupan ngelingakan bukan anak wong sing kritis kaya pun niki wong bodoh melu torepet sama jawabnya kepen dadinya melu torepet wong bodoh ya kue sambung kok tunggu lah wedi sampai sing wis pinter ya mana nyong tau wong bodoh dadi melu torepet kaya kue kok diributi dititi lawan gawe bong-bong bae bu nang kene nang beli nang Tegal ya ana sing kaya dadi nek koyo niku sampean jawab sing enak ajeng anggo ilmu wong urung bisa jawab dadi jawabe bodhonan maning dadi nek nyong melu torepet wong bodoh kaya kowe wong bodoh melu torepet lha kowe anggere nyong wis pinter ya ora usah torepet koyo niku bisa nih iya perlu nyong bodoh melu torepet menana sing nuduna bapak ngerti nyong orang melu torepet gurune angel kita juga tinggal lah niki kulo kaitane mangke niki wong sing oleh ngambat takwa temenanan ukurane koyo niku wahu kudu bobote maring Allah sedangkan panjenengan esi nuruti ha kiarane wong bodoh bener beli iya kok lah sampean kan bodoh primen sing maksude bodoh ing dalam takwane si bodoh rung pinter sih lah terus primen nyotak nurut mari wong sing wis pinter kaya ku wis gambarane ngono sampean makmum mak berarti anak imam mana makmume jamaah lah penjenengan yen maca sembahyang dewekan oleh maca Fatihah ora ore wacane samoni munine lah niki sampean rusak Fatihae mulane kudu jamaah dadi ana perkara sing salah mending kaya niku terutama bagi wong sing dadi imam kowe kudu sing fasih ore niki syariat syariat nah gadek panjenengan ngati-ati terus panjenengan dadi wong sing senenge makmum yen wis kaya niku apa bae kekurangane nang jero sebab dene wau mboten fasih makraje ya diampura insyaallah amin amin nah bisane enak iya saiki sampean sembahyang sholli fardul isya sampean niate jamaah makmum begitu mulai makmum Allahu akbar mene bismillahirrahmanirrahim imame ruku nyong bantakon nerus napa teh apa melu ruku oh ya wis arene pinter berarti Fatihah ora tutup dari sampean sah beli dadi nek sah imam itu tetap utuh Fatihah nyong gandeng makmum melu ne imam kaya kue tapi sembahyang dewe kan ya rasau lah niku imam mau sing tanggung Fatihah wong sing mak kiberkai wong makmum begitu juga kulo panjenengan ke ibarat nang sem bayang secara keseluruhan di bidang ibadah niku wau ana singgo panutan ana singgo panutan kaya niku lah mulane wau nek kula panjenengan wujude sebab sing ditalkinaken dikir benere maring ati niki pengakuan imane imane niku emen diisi disit tutu sebab apa-apane sebab pendahuluan di bidang masalah akidah menjadi pokok prinsip oyok niku sebab apa sebab iman niku lokasi wilayahe ora kaya syariat yen ibadah niku bentuknya fisik jadi aja kiri-kiri sampan khawatir yen upamane panjenengan ibaratnya oleh kulo panjenengan wau sekabiane dadek na wujude kok mboten ketrima sebab niku wau pengaruhe iman ya
yen wis iman kula panjenengan aja mene ibadahe tok. Imane urung bener sebab dene wis dadi muride Kanjeng Syekh. Niku dadi sebab oleh kula panjenengan dadi tanggung jawaben guru. Panjenengan dewas nang kitab manakib. Niku ana muride Kanjeng Syekh. Istilahnya dadi murid maunen agamane dudu Islam. Begitu Islam terus gagian ditalkin. Begitu ditalkin mboten niku suwe pastangin ketamuran karo malaikat Israel. Malaikat Israel siapa sih? Sing bawa duit apa sih enggak apa-apa. Ya. Niku sing tukang jabut nyawa. Begitu pan dijabut panjenengane ora weru-weru maklos wewes. Mati bene ditalkin. Weru-weru ditarik dening Israel orang dilengke Islamanya orang apa urusannya pegawai jawab begitu mati disembayangi macam-macam sehingga akhirnya njuk ini kuburan anak malaikat proses petugas khusus buktek kena yang Israel orang niteni imane wong apa orang kok jabut baiknya siapa murid ya orang urusan tapi barang kuburan orang sejen karo Israel. Ya, begitu sakwise piyambake niku nang kuburan ditakoni merobuka niku cara nang madrasah kaya niku sapa wae jawab Abdul Qadir terus sewoten pandegebuk. Lah niki roe Kanjeng Syekh medhut lah niki sing kula waosa jangaken ikatane antara wong sing ditalkin karo sing nalkin tegese niku dadi sebab tanggung jawab. Sebab dia diisi tauhid iman. Kemudian sampai di alam barzah wonten setunggalin pertanyaan sampai Kanjeng Syekh roe turun tangan. Nah niku insyaallah kaya niku kok. Nah yen panjenengan mlebu Islamnya pemane sampean wis Islam lawas. Oh ya treneng bae yo. Sampai malaikat keder. Apa maning takone kentekan sih? Ya ditantang ning sampean apa maning? Mana biuka jawab mana Kanjeng Nabi Muhammad Nabi Nekul wis macam-macam apa betakone pragat mandek dening mandek apa maning takon tantang baikin malaikat ora seto wong-wong edan wis percuma kita lu nga malaikat wis pol-pola nempol kaya kuwe niku diwaos kitab seki pembahasan enak temen iya yen wis koyok niku wae kula aturaken kunci roh sing kula panjenengan diarep-arep mati gawa iman Islam niku lah kula panjenengan dene panjenengan sembahyang kendeng dasare iman aya niku dasare iman yen ana sembahyang ora dasare iman ya ora bakal ketrima mulane sampai barang wis kaya kowe mau sembahyang kendeng apa kendeng niku dasare imane anak yang kenteng orang didasari iman yang dah dodoleh lari seorang diterima. Oh ya niku man amilan sholihan min dzakarin aw unsa fa huwa mu'minun. Wah. Niki kuncine nang Quran. Man amila sapa wonge sing netepi amal sholihan sholeh min dzakarin aw unsa lanang po wadon. Aya niku sing amal bulanang wadon. Fa huwa mukminun, wong mau iman, lanange ngamal saleh dasar iman. Begitu juga wong wadone, oleh ngamal saleh sembahyang umpama, apa boy amal saleh. Tapi semuanya yang dikerjakan dasar tauhid. Lah niki janjine Allah kaya niku. Lah sebaliknya fa mafhum mukhalafah arti sebaliknya ayat niki amal soleh yen ora dasare iman ya ora bisa. Oh ya niku wong sing kudu ngamal soleh wa mukminun wong e dasare iman.
Terus ayat niki ditutup wala walan wahya wala nuhyannahu hayatan tayyibatan. Maka wong mau hayatan ke penguripan kehidupan thayyibah sing apik, uripe apik, Quran sing jamin. Mboten gawe susah asal dasare iman amalane kula palingan uripe beli tau rungsep. Ese rungsep. Ya ngendeleng ayat ki bisa nerungsep sampean arep ngamal sejeno. Penak beli sih. Wis ditalken wis. Lah bisane ora ora dijaga. Angger sampean wis ana imane kabeh aktivitas lho sampean susah. Gusti Allah diwelena wadul Kanjeng Syekh. Kula pun ditalken panjenengan ngamale wis kaya dalem susah mawon kok kaya kowe. Kanjeng Syekh ngonjogen. Sampean yang ngomong apa beli sih nama lagi panah pimen jai sing macam mana ke Kanjeng Sengon pimen eh oh kelalen mana ke sing buka macam mana ke anak ngomong orang tua anak lakon jaluk tolong saya kalau nyuwun ditungaknya dekat dalare ringka saya ngomong ya wis lumrah tak jaluk barang wis gampang ringke sing cerita doma tulis jaluk apa tanah oke wajan naulah ilmu mahfud pan ngomong jawab gondeleng dewek jebulnya naulah ilmu mahfud langkah tulis kayaknya bener beli kayaknya jadi mesti menang barang wis koyok niku jawab Kanjeng Syekh nggih pun ngertos. Tapi wong Gusti Allah napa malih kamane ndamel lare setunggal. Wong panjenengan nguripna wong dina kiamat awit Nabi Adam bisa masa gawe wong siji bae nganyang. Didebat berarti kek kendel ya. Lah kene kok ngersame tak busane kendel kaya kok iya iki anak ilmune bleng awak. Kaya niku. Jadi debat karo Gusti Allah waktu donga. Oh ya niku. Dan nek kula pangan wong kok oh iya sebab niki wis makome makaka makom hakikat. Kapan makom karo hakikat niku lah maring wawancara Gusti Allah. Gusti Allah niku wah bukan main. Lah kula pangan duwe wong sing dadi bab dianggap gurune kula men dadi muridé kok ana wong sing kaya niku wah wis mulanya wau jadi ini kalau pangan wis waktu ini Kanjeng Syekh yang sampai nasi susah mau Kanjeng Syekh bisa bela ini amin gak sih menang bonggan gitu masa kalkan dibela dibeli sampai kerungu dana dibeli mesti ngakon orang pun amin Kanjeng Syekh tangin ngali sampai lo gue orang pun amin wosh percuma bela ini gampang moga-moga Gusti Allah bela ini ya ayo cerdas sampean warai mikir terus pinter niku yen wis wujude koyo niku panjenengan kula wau sanjang muncul materi dadi wong ado melu repot jawabe dadi ne melu repot wong lan niku wau emen tiap umur niku niki nang kitab Jawahirul Maani dawuh pun ngeten kana muriduhu wa muhabbibu radhiyallahu anhu humus su'ada fid dunya wal akhirah wa la ya'ishu illa bisya'adati wong sing dadi murid tole demen ki wong ora bakal nemu susah kecuali wong mau bekerja kaya niku kecuali wong bekerja. Lah wong mana wong sing wis ditalki dadi mboten iso. Mboningin sampean termasuk dawuh ge beli muridu tuli wa muhabbibuhu. Syaraté kuwe wis ditalki demene langka ya. Mboningin. Primen sampean ge. Rundak kowe ya. Lah kuwe mulane kudu ajat mung talkin tok. Talkin murid. Demene anak beli. Sampai anak wadon wis dinikah iya tapi di mana anak beli ya nangka sampai nuntut beli bisa ada seorang ladenya di mana anak beli wis dinikah tau
Sampeyan kira-kira masuk akal beli? Nah, mulane sampeyan yen kaya kowe hati-hati. Ya, ibarat kula gambarakan wong jodohan. Wis halal. Tapi yang bentrok baik kita tandane retak. Begitu juga guru karo murid. Yang ilang demene rusak ki retak. Sampeyan wis retak karo bojo wis tau beli? Ya wis niki nggo gambaran. Yang retak karo guru kepriben yang takon. Niki namung nggo berpikir mawon logika. Ya, ngati-hati niku. Boleh niku. Bisa pedot putus imane pitulunge. Niku sebab yang wis dipedot urusane kula panjenengan. Niki ngati-hati, mending ngurudune karo sing wadon. Soalnya apa? Ya duit tak gampang. Ayah kowe, engko ana duit brok napa wis. Amin. Ayah. Niku. Tapi memang kudune ya kaya kowe wong sampean ejen karo Kanjeng Nabi ora tau jengkel. Zaman sini sing wadon tau jengkel. Kena wajah jengkel mari sing wadon. Amin. Lembu temenan sampean. Kudu ditekake temenan. Direktur sampai jengkelan yang bojo Kanjeng Nabi kondur sing masjid yang kas likir jam loro kondur barang duduk assalamualaikum ping telu ning Kanjeng Nabi duduk-duduk tuli salam ora dibuka-buka begitu ora dibuka sajadah singgo sembahyang niku digelar nggo sare. Ana wong kaya kowe beli kira-kira iki sampeyan. Jaluk lawang. Jaluk lawang. Lawang tak ae ngarep. Ora diwein-wein, gelar sajadah terus gleleng turu. Begitu Sayyidatina Khadijah ngelilir ora suwe payung enggal subuh kendian. Tangi krenjol dibuka. Jebule Kanjeng Nabi sate dirangkul gembrot nangis kira-kira anggar sampean turun nang arepe nglawang sing wadon njaluk pangapura gembrot nangis beli nyala boten kaya wis tau wis bali Kanjeng Nabi semono sampai koyok niku memang bener-bener kelantur Sayyidatina Khadijah memang kelantur koyok niku Kanjeng Nabi sadar nah milo di dalam hal niku wau nek kula panjenengan wis wujude koyok niku wau wis ditalkin tanam keyakinane diraksa dijaga mun siji ikhtiare men diakone munite muga-muga kelubiran Allahumma yen wis kelubiran karo maekan jeng Syekh insyaallah lahap barang sing susah Allahumma amin sing paling angel kan jaluk anak ben ditomakna ning Kanjeng Syekh muncul barang dua anak ora siji pitu amin barang lahir meteng lahir oh lahir lahirnya sapisan tok tapi sajeblulan pitu kowe critane kaya kowe pengin njaluk barang kuwi ono pitu. Wah, wis astagfirullah. Ya, soalnya kan jeneng ajin njaluk kaya kowe siji wis, barang lain njaluk maning. Wong siji wis sang nemen wong njaluk maning. Nganti maning nganti ping pitu wis yo, ta mono bae. Jarene Gusti Allah mantep oleh pitu. Barang meteng wetenge ana pitu, sampeyan wetu ana ngandel blesike nang TV ana metune pirasa lawe. Pine? Pine. Nang TV ana kae wong bayi. Oh, niku mulane kabeh kudrat lan iradae Allah kuasa lan kehendak Allah mboten saged dilawan. Yen insyaallah ngersakaken mboten perkawis sing angel. Cukup penggawene apale Allah idza arada syai'an ayyakul lahu kun. Wis kaya niku. Jadi sampean enak duwe guru nyambat insyaallah mugi-mugi kebuka atine dianggep sing muriduhu wa muhabbituhu. Amin ya rabbal alamin. Pengampunan wallahi muwaffiq lak wa mitariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli
wa sallallahu alaihi wa sallam.